Alah yo yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun, Tiara. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di channel Endah Ratih, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Ya guys, wis masuk pora dadi tim Jano. Biasanya tim iki wong tua-tua. Iki nganu. Tangi guys. Ya 5:30 tapi subuh. Biasanya iki mak bangun nek gak ada masakan iku jam 4 sudah bangun. Berhubung iki kan wis enek masakan guys, wis entuk biasa entuk oblok-oblok ngene mae. Bangun 4:30. Ikuti aktivitasnya nek esuk iki lah apa wae Mbak Muran besok. Yo niki. Maaf ya guys ya. Ini cek esuk mblantras kabeh. Ape masak sego sih. Nyolok masak sego. Karo makan pitik. Pitik iki kurang jadi iki makan pitik. Coba aku mangani sapi. Orangnya buka emparani. Ora ketok guys. Aku gak masak nasi. Kalau makan sapi itu loh Mas. Kerjaan. Potong makan besio, potong tarayo. Penerangannya ini kurang, jadi ki memang maksudnya nang gue sapi ini nek umpamane padang-padang ki yo gak iso turu sapi ini, jadi penerangannya ki kurang. Wis makan pitik. Tinggal makan pitik guys. Nek enek sego urang kita kakno pitik guys, lha apa pakane nek pitik iki nek duwe dhuwit kadang yo nek apa nyelet motor dhewe. Suasanane yo wis ngene iki desa mawon desa. Iki dipakani. Makan pitik. Kita udah makan. Perayaan guys. Yang ini nek isuk guys. Buat bisa pitik iki nek wong Jawa nek ngarane iki tolak melarat. Jadi bisa umpamane nek duwe pitik iki misalnya gak duwe duit ngono iki
bisa buat kebutuhan mendadak ya adol-adol titik mau diesel ki tolak melarat. Jangan oblok-oblok emak, jangan tewel. Sebenarnya gak jangan tewel ding iki. Ampun. Jangan kuye, terong ambekan jangan. Kates, sudah berhubung karek dudoi, akeh dudoi. Emake duwe tewel. Tewel wong ngene Mbak Sri, tak oceki, tak godhog. Terus tak ada kresek apa adem tak ada kresek tak delek freezer. Iya carane kok ngene pemirsa iki. Jadi nek yang pamane pengen masak jangan tawel sak wayah-wayah ki wis enak. Wis duwe tawel ngono. Masak nasi. Sushi. Oke guys, selamat pagi. Oke, aku Kim wis mandi ya guys ya. Jadi maaf Kim aku nyatanya buku soalnya aku wis raiku pasang itu tidak estetik guys. Tidak cantik seperti wanita-wanita yang glowing gitu, enggak bisa. Terus ya aku wis mandi guys, emang silakan. Emang Dendi ki lagi tangi langsung dilakukan artis ya nan guys. Wis ganteng wi. Tek ora mbok sisiri ya iki rambut kok sisiri. Kali. Turan HP. Wis beratus HP guys, ibu iki lagi adus. Bapak nanti golek sarapan guys. Jadi biasanya nek pagi tuh beli sarapan, tapi yo jarang ya guys ya. Jangan macam mana Wis siap kabeh iki wis padha adus wis lagi beratus padha siap-siap guys sarapan. Jadi ki mengi sarapane tuku Pak sing tuku. Kan adane kan oblok-oblok. Jadi ki sarapane tuku aku. Tak do. 5.000 ya, Pak? Ini 5.000. 5.000 guys. Jadi ki sarapan di tempatnya Makti. Jadi arahnya dari Jipang sono. Jadi nek pagi itu jualan nasi pecel, nek sore itu lontong, ada mie kering, ada lalapane kemangi, timun sama bakwane satu ki apa lumpia, tempene satu. 5.000. Berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Berdoa Dendi maaf ya gak patek krungu. Makan. Dendi ki senengane tempe guys, nek karo lumpia ki dhek gak patek seneng tempe. Iki ngombene bir tekek. Jadi kesehariannya setiap hari yang ini ki gue nek wis padha budal kabeh. Sukma budal sekolah, aku budal mergawe, Dendi budal sekolah, tapi kan cedak diantar guys wong samping rumah. Jalan dewi. Yes. Pak budal ngarit.
Nah sepi. Tinggi mulai ya dhewean Jadi mulai kadang Pak urung mulai ngarit bulan. di rumah sendiri. Yo wis lah guys ya wis. Jadi ki ya wis umpamane ki mandiri ya karena keadaan ya tak tinggal mergawe. Jadi nang omah ki apa yo dhewe tapi nek mangan iki tara ya rada manja guys. Kadang yo njaluk dulang. Engko nek kadang nek gak didulang ki mangane ki yo saithik, nek mangan dhewe ki saithik. Aku biar jadi mandiri. Biar tapi Iya karena biar lek wong tara ekonomi kan yo pas-pasan jenenge wong kan yo. Dhisik ki Pak iki dek cilikane Sukma ki merantau. Nang jaman kae ki nang Kediri gak salah ki. Dadi Sukma ki posisi TK. Pak iki yo gong enek Dendi ya Sukma jek TK. Pak merantau nang Kediri. Jadi yo jek urung duwe sapi guys dek kae iki. Jadi ki ya Sukma tak tinggal matun. Wong jenenge nang desa kan penggaweane kan yo nang sawah kan musiman. Sukma tak tinggal matun iki dek iki urung TK. Urung TK malah wis tak delek nang sekolah TK iki jek sepi wong. Wis yo gelem. Tak delek nang sekolah TK ki sepi wong. Nang kene nduk yo engko ngeteni busum kan busum ki gurune TK kan ngarepan kene. biar aku juga sekolah enggak ini. Yo. Kalau yo ngono. Apa dijak sekolah mbake. Kan ambek aku kan yo ambek aku ki mis anu apa? Ponakan, guri kono lho guys yo cek saudara. Jadi semakin melok sekolah bareng tak tinggal matun ngono kuwi melok sekolah mbake kuwi. Aku cilik soalnya SD nah di sekolahan aku. Enak guys. Jadi Sukma iki sak porsi ngene iki dhek iki gak entek. Gak entek terus ngene iki dilongno pake dikasih pake. Terus sing Dendi iki sak bungkus ki ya mbek aku. Pake sing panganane akeh kerjaane berat. Ngarit aduk teko ndi. Aku nek nang mah niki yo manku jarang kadang yo sithik niki. Tapi ning konten telep-telep. Iya guys, tapi ki piye aku kadang Sukma ki yo lucu yo. Dek bayi kuwi ki gak doyan apa-apa. Mi aku tok gak doyan apa-apa. Dadi koyo roti, koyo makanan ASI, apa pendamping ASI ngono kuwi sing koyo bubur-bubur apa tak dulang kuwi yo moh. Angger tak dulang ki yo balik, tak dulang balik. Wis sampe umur setahun luwih. Umur setahun luwih ki terus dek iki lagi Jawa nek kuwi iki makanan sego, lagi roh sego kuwi. Lah barang wis roh rasane sego kuwi mangane terus nayoh apa-apa gelem. Dadi gak terus maksudnya iki Jadi aku langsung doyan sego. langsung doyan sego dek. Ane celukane pinatun. Masa? Lah awake lemu ka cilik padahal gak Ya. gak mangan kuwi lho. Maksudnya kan Asia aku tok lha iki awake iki wis suwemu guys dek anu Sukma. Jadi kita memang pawakane iki dari kecil dek iki berisi. Gak terus cungkring ngono iki gak. Tapi bawang gede ngono. Saiki awakmu cilik pasti cek lemu. Cek lemu padahal. Jadi dek iki mangan ki yo gak milah-milah guys. Umpamane jangan apa ngono ki yo gelem. Apa lah cara aku sing gak gelem. Gak ada. Lah yo. Doyan kabeh itu. Doyan kabeh dek iki panganan iki nayo. Malah sing rada likrik malah sing Dendi. Ada apa nih?
Sing rada anu malah Dendi malah senengane tempe yo gampang-gampang angel. Tapi koyo sayuran opo ngono ki walah kok gelem babar blas iki, guys. Isi Dendi iki. Pak. Bisa entek sih. Tunggu, Bu. Ngombene nang kendi. Gak duwe kulkas dhewe. Kulkas iki nek umpamane nek sayuran, nek apa ki tak delek ana sebelah rumahku lho guys, ki kulkase mbakku. Dadi kan mbakku kan wis meninggal, kan punya kulkas. Dhisik kan yo jualan nang sekolahan wong iki dhisik kae. Duwe kulkas, dadi kan gawe es dhewe duwe kulkas. Sosis. Dodolan nang sekolahan yo koyo sosis, koyo es apa ngono ki. Kan cedak. Jadi ki nek sayuran nek apa tak delek kono ning mbakku. Nek aku kon umpamane kon dodolan mungkin gak telaten ya aku wis gak anu lah wis Piye bapakku ditulis aplikasi. yo iki yo kita wis keluarga iki malah piye yo gak mencoba anu apa jualan ngono yo gak i. Mari yo wis saiki apa meneh ki nganu. Wis duwe pen-pen. Dhisik yo sebelumnya nikah mbek aku yo Pak iki yo kebetulan Kentucky jere dhisik kae. Tapi setelah menikah yo Enggak. wis gak. Ah, Iki grimes esuk-esuk kene. Grimes iki. Apa nih, Bu? Ada saja enggak? Yang bikinnya dibawa pulang apa gimana kemarin? Dan ambil gini tenang. Di panah kono apa dibungkusi dibawa pulang? Nek gini nyuci tangan. Nek udah bunga ke kamu lagi. Cek banter-banter. Pira menit, Pak? Nggih menitan. Detik aneh mlaku. 10 luwih 55. Yo ngene iki aku nek maten yo koyo ora apal ngono iki yo. HP ae. HP TV. Yo asline yo padha ae, guys. Ya cuma kan yo ngene iki Dendi iki nek esuk yo ngene iki. HP. Yo terus sekolah. Yo awan ngono iki tak kon turu mbek Pak. Tur anu jak turu Pak aku ngene. Tapi wong cah saiki iki yo santiku yo tidak bisa menghilangkan kok HP gak iso yo. Maksudnya mbok tetep bocah kuwi tetep njaluk HP yo karek ki mang karek wong tuane pengaturane. Maksudnya pengaturane iki engko ojo HP ae ngono. Tapi nek kon menghilangkan HP apa wis gak iso. Wis jamane cara. Ambil, Bu. Ya wes guys, gitu vlog Wis keluarga sederhana.
nek gerisuk iki ya pangene jam semono dados siap-siap sarapan. Tapi ya jarang nek sarapan. Iya, nek sarapan iki kadang iki nek sumai sarapan iki ya tergantung apa sing dimasak. Nek umpamane iki masakan ketoke apa? Kayak jangan apa ngono iki kan ya gak kadang esuk kan gak petek seger to guys nek dienggo sarapan. Iki ya wis Bu aku gak sarapan. Dan nek iki kan tara ya anu apa? Tuku sarapan Pak kok karek kanu karo dienggo omong-omong karo ngonten aku tara ngono. Tapi biasanya ya tuku segon. Kebetulan ya karek tergantung apa masakane guys. Memang kan gak masak entuk oblok-oblok ngene mae iki mang. Wis kok karek nukokno kerupuk. Ku kadang sore ngono ki ya nyambel, menyet tempe, goreng ndok. Jadi ya sing simpel-simpel lah wong tara ya ditinggal mergo iki. Iya wis guys. Wis. Penutupan? Aku. Nah, alah. Enggak dengar. Iyalah. Guys, kita aja vlog di pagi hari ini ya guys. Semoga moga di pagi sekarang. Amin. Lancar urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk yang lagi sakit semoga diparingi sembuh. Amin. Untuk pejuang garis 2 semoga diberi momongan yang soleh dan soleha yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian konten konten keluarga sederhana kita. Wassalamualaikum. Juga wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Terus guys, kayak budal itu jadi 6:30. Walaupun dekat tapi 6:30 udah kan. tapi Dini no gigi kan budal lah ya. Pinter ya. Wes ya. Ben 6:30 ki padha budal kabeh. Ya. Wis mancat ta? Wes sih. Oh. Mereng-mereng. Ndak yo, mesti miring-miring. Wis. Terus guys, budal. Engko bar sekolah langsung ngonten. Iya. Kate. Ya piye iki? Ketok pernah iki? Ya Allah. Alah biasane ora nek. Iki kan gak mbok nyek kowe wis budal ya aku pamitan mbok paham yo. Berangkat ya. Ya Aku gak senganu kowe. Aku nek kowe budal aku pamitan mbek Pak Em. Kok mbok ndora biasane ora. Aku gak ketang gak cium tangan ki. Pak budal aku ngono. Wah. Yes guys. Anak piye kuwi. Wis